Ready Traga 2022 asli Kapati, lokasi Pati, Euro 2 lur. Barangnya lonteng-lonteng. Catum lur. Nalpote wis model sos di standarno iki iso, tapi nek iki enak ngene iki ae, macem gaul iki. Iki bake iki wis alah bake ngluwehi anyar ke pabrik. Sepil jerone ya ngene iki, bersih, interior bersih. Bersih pol. Cara cocok ya lur. WA nek kene engko, WA nek ngisor kene ya. Wis angger WA nek kene. Rekomendasi. Motor apik, anyar gres, asli pajak hidup, kere ya urip.